Oke lur, proses pembuatan Mbak Kunti lur ya. Nah, kowe kata apik no. Lah tangane ndi tangane? Oh, ini burung nek kawat niku. Lah, jajal lo tangane lebokno jane mau tangane dhisik. Oh, tangane lebokno nduk gak apa. Disoglokno kok pun jajal. Endi? Tangane iki lho. Pring iki lho, Mbak. Kok. Loh, Mbak Kunti lur ya. Ini tukangnya lur. Pangabal-abal. Arep jeblong. Nah, dikek ngene sik. Nah, iku lebokno kono tangane. Gak iso, Mas. Iso no. Lah, dilebokno. Bukaan sik sini sar, Pan. Bukaan sik nisor. Lah, ben ketok ceblong bolongane. Gak ketok kok ceblong bolongane. Alon-alon, Mbah. Alon-alon, Mbah. Terus. Kurang ada sesek iya. Ben seret, Mbah. Apa sih? Diseseki. Mlebu iki. Aduh. Alon-alon ya loro ya. Alon-alon. Kundine kecepit. Iki nek kurang dawa iki. Iki nek anu dawa enak. Engko kek apa sih, Nak? Iya, iki cepot sik. Ngene lho, iki bukaan ben ro. Bolongane sak pira. Lah, aku bukan dhisik ngono lho Mas iki. Cepot sik. Lho, ora. Sini sor tok bukaan, terus tangane panggal lebokno kok kuno. Nah. Oh, lah iki gare ora dipikir. Duh, patre iki komedi kuwi iki ya ngono. Pembuatan. Wah. Iki nek kurang iki. Oh, gak wis bener, Mbah. Ben seret. Kayu lebokno. Ayune. Pakai sik muntir kok iki. So. Duh, kleru awakmu. Jane lebokno sik kaine. Kaine sik. Lebokno dadi didelok kok nisor. Nah, ngene. Tangane. Untuk angin. Iki sing kurang anu iki. Lho, Oh, cek iki. Kurang. Kena ganti ya. Kok kurang piye to? Wis bener ngono, Mbah. Sik kene. Bingung ya, belum. Iki ya. Ojo engko malah Malah seret. Oh, malah gak nganu. di tangane. Lah lebokno ngono. Nah. Lebokno lagi bukaan. Ben ketokmu oleh nglebokno Mas iki. Sama dekat sendiri sama sih masih terus sama sih masih. Aku tak antar lagi nang warung. Oke. Oke, Lur.